kendur tapane, kendur tira, kate mengkum barang dua anak ora kaget. Biasa turu gasing barang dua anak ora bisa turu gasing. Jam 1 ngeng bayine ngeong apa meneh bayi sing kepriwe? Bayi kita 10 tahun ya Mas. 30 tahun Mas. Tening bayi ngeong. Oh ya owek ngeong. Lah jam 1 kudu gelem tangi, jam 2 kudu gelem tangi. Nek sapat awal bujang pranis betah tirakat, betah melek ora kaget mengarep. Tapi nek sapat jam barengi sawis turu ngleder ngutangi subuh, kebiasaan turu gasik lan kok kepriwe mengarepe. Mulane wong sing ya kepriwe ya sampeyan disebut cuk dereng umur pira sampeyan 16 lahirnya pira kan Mas? Tahun pira? 2002 yakin apa? 12 tahun ya bolehlah kita lah ya. Udah tahun ya Allah, dari wajahnya kelihatan 25 tahun sampean Mbak. Ya maaf, ya berarti kelihatan dewasa. Oke, berarti wajahnya keibuan. Wajah keibuan, ini wajah kesetanan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumil qiyamah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man kana awalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Allahumma amma ba'd. Hadratal muhtaram wal mukarram para alim ulama para kiai alladzina kum warasatul anbiya ingkang tansah kula hormati kula ta'zimi. Wabil akhas keluarga besar para kiai ibu nyai wonten ing pasinggangan khususipun Grumbul Banjat. Nggih. Ingkang tansah kula hormati Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat KW Ansor Banjar, rekan-rekan Nita Ibnu IPPNU yang saya banggakan, yang saya cintai. Ingkang tansah kula hormati Grup Hadrah Simtuturar Nurul Mustafa saking Surabaya. Men ketonado pak ya. Men ketonado banget. Ingkang tansah kula hormati Nurul Mustafa saking pasinggangan tansah kula tersenani kula bekteni kula cintai. Ingkang tansah kula hormati ibu-ibu grup Rempong, grup Yasin Tahlil sedaya ingkang tansah kula tersenani kula hormati. Serta ngarsanipun Bapak Ahad Rohidi, ngarsanipun Mbah Mat Wirya, ngarsanipun Bapak Ari Sugiono selaku kepala desa, ngarsanipun Bapak Kodiran selaku Pak RT ingkang tansah kula hormati. Ingkang tansah kula hormati jajaran Babin Zababin Kamtibmas, ngarsanipun Bapak Martius dan seluruhnya yang saya hormati, jajarannya yang saya hormati. Serta keluarga besar Bapak Salim atau Pak Teddy dan Ibu Sarjia tengriki mung Esdia Sarjia yang saya hormati, serta adik kulanang yang dikhitan sing lagi ngarep-ngarep keselamatane lantaran syukuran nyuwun selamat Dek Gilang Yusuf Ramadan
bin Bapak Salim, muga-muga bi barakatil Fatihah, bi nuril Fatihah, bi karomatil Fatihah, bi hidayatil Fatihah. Dek Gilang sing sehat, mulia, beja, selamat, Amin. dunia akhirat. Amin. Allahumma. Lan warga masyarakat Banjat RT Gangsal RW sekawan Pasingganan sedaya para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, nahdin nahdiyat rahimakumullah. Allahumma. Sarang-sarang Pak Bukulo direkaken menekung bocing ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaatipun milai dunya tumugi benjang wonten yaumil qiyamah. Allahumma ya rabbal. Ya angger kekekan ngajine semangat sing harap rampok ayu-ayu kabeh. Iya ayu-ayu kabeh. Enggane ngaji kok mambune enggane balsem minyak telon. Ya Allah, presker. Remason barang izas alhamdulillah. Sing tua sing enom pada guyub pada rukun berkahi Pasinggangan terutama Banjat. Allahumma kanthi sholawat salam mugi kasari dumateng baginda Rasulullah Muhammad kanthi wasan sholawat Allahumma sholli ala Muhammad. Kita harapkan syafaatipun dunya lan akhirat, amin. Kita bukarin Pak Bu kanthi wasan sholawat tak ambil saking kitab Duratul Fawaid karangan punya Haja Umi Sa'adah Meranggen Demak Al-Futuhiyah di Kenjeleng Mas tiram Grambyang. Hani coba mari ngono-ngono. Nah, aku juga masih punya perasaan sama seperti dirimu, ingin cinta, ingin sayang, sama juga seperti dirimu. Mandek sholawatan malah dangdutan. Bon nggih, kita buka kali kitab Duratul Fawaid karangan punya Haja Umi Sa'adah Meranggen ben kita sedaya Pak Bu kesasaban umpamane ora ketularan ngalime ya ketularan barokah nggih. Barokah nderek tawasul, barokah nguri ajaran saking guru-guru kita. Lagi umpamane urung bisa tiru ngalime, urung bisa tiru pintere, ya mugi-mugi ketularan barokah. Allahumma. Bunyai Haja Umi Sa'adah Al-Futuhiyah Meranggen Demak ben ketularan kesasapan ngilmunipun berkahipun. Allahumma Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli Allahumma sholli ala Muhammad Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim nyebut ing Allah ing ason ngawiti alhamdulillah syukur ing Gusti rahmat
manusia menungsa iku makhluk kang mulya tugase nyembah marang bendara supaya selamat lan bahagia. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Wajib percaya pangeran siji ana kang nyakutoni Nabi Muhammad iku rasule wajib dikuku kabeh dawuhe Allah. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Wajib percaya pangeran siji tak ana kang nyakutoni Nabi Muhammad iku rasule wajib dikuku kabeh dawuhe Allah. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli Muhammad. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Oh. Niki kula diparingi kertas. Paringin apa? Niki arwah kumpulan para roh onten Pak Saing Wiryana bin Suralaksana, onten Pak Sakum Sanwirja bin Sawitana Sakrim, onten Mbah Suwiryo sekalian, Mbah Tawiyasa sekalian, Kaki Tasir sekalian, Mbah Sawen, Mbah Sanir, Nini Rida. Cinta Nini Rida niki karepe anak-anak kita teng Banjat limang tahun ke depan, 15 tahun mengharap niku ben kelingan karo kaki nini buyut canggawaring udek-udek kantung siwur tarangan bodol gedebok posok. Bapak kan bae, bapak mbae buyut, wong tuane buyut canggah, wong tuane canggah wareng, wong tuane wareng udeg-udeg gantung siwur tarangan bodol gedebok. Apa lemung gedebok bosok. Engko ditakoni Rahman iki biyunge, anu Bu ngajak karo Mas Ulun apa oli gedebok bosok.
silsilah. Maksudnya kaya niki Bu, kula diparingi kertas niki tulisan asma-asma para ruh, kumpulan ruh namanya arwah. Mangke kula jelasaken, kita kan seneng tahlilan nggih Bu nggih. Seneng kirim arwah nggih. Kirim arwah khususun ila ruhi, khususun ila arwahi, khususun ila ruhi ulinuha. Ibune aja desit ya aja burung bojo aja desit kaya niki ya bojo ya mas emang-emang oleh sunat kok ngapa sih kaya niki maksudnya kaya niki Bu ruhi ketika kula matur khususon ila ruhi jenengan persepsinya asosiasinya persepsinya ajak apa ya berarti wis mati boten jenengan kirim kula dumateng kula tah masulin tak kirime Fatihah lah ben tambah sabare ben tambah kuate ben tambah gantenge misale ganteng jabanje rone tak kirimi Fatihah lah nyong tak kirimi kang pasinggangan mau kena ketemu ya angel maring karang rena tak kirimi jalur langit lah ayo kan kaya niku jenengan kirim datang kula paket kan kaya niku jenengan maketaken jalur langit khususon ila ruhi ulinuha. Mas jenengan ngasih urip ya surip ya bisa urip ya bisa urip ya surip ya bisa urip ya terus pripun kaya niki ketika kula ngomong khususon ila ruhi ulinuha khususon ila ruhi Pak Teddy kan orangnya masih ada nyung jawonge bocah urip nggih yang namanya roh itu selamanya hidup. Tak ulangi maning, yang namanya roh artinya kehidupan dan itu selamanya hidup. Lah wong mati duwe ruh, sing mati mung jasate, sing mati mung ragane, sing mati mung awake. Maka ketika ulin maring pasinggangan kur nganggo jasad tanpa ruh jenenge batang, ruh tanpa jasad jenenge gentak. Nek kula teng mriki tanpa jasad ruh kecuali bisa ngeraga sukma tapi sukmane sing mangkat ragane ditinggal. Artinya ngaten niki diajari kali kula kali guru-guru kula bahwa bocah nang pasinggangan bisa urip nang alam dunya ayu ganteng nang alam dunya pinter nang alam dunya jalaran para guru-guru kita jalaran saka wong tu jenengan babat pasinggangan ya ora jenengan babat alas banjat ya ora anane mungkari meneruskan perjuangane para luhur meneruskan perjuangane para sesepuh kita nang banjat. Mulane kula matur jenengan ado-ado maring Sunan Kalijaga, ado-ado maring Sunan Syekh Jumadil Kubro, ado-ado maring Sunan Kudus sing mesti biayane ora sethit, biayane pirang biayane akeh nyewa tayo. Apa gue bis? Ya mandan ngirit yang gawa kupat sing bisa telung dino ora posok kupat kan awet misal asal tanek linggo godhog kupat telung dina 5 dina ya oke lah asal tanek uling godhog wis mateng jenengan mangkat maring Sunan Kalijaga jenengan ado-ado kang pasinggangan maring gene Sunan Kalijaga teng sing caket mawon Magelang Mbah Dalhar Watu Congol Mbah Hamid Kajoran Mbah Khudori Tegal Rejo ado-ado dugi ngriko Magelang duwite ora setitik biayane wragate pirang-pirang jarene tak takoni masyarakat Banjat sing apa Bu ado-ado nganang-anak Mas kula ngala barokah ngala barokah ado-ado kang Banjat
nyewa odong-odong, nyewa tayo, nyewa bis sing regane ora setitik, biayane pirang-pirang, jarene ngalah barok. Jenengan adu-adu ngalah barokah teng dalam Sunan Kalijaga, Sunan Kalijaga, Sunan Kudus, Sunan Ampel Surabaya, Sejumadil Kubro, pundi niku Jumadil Kubro, Mojokerto, Mbah Maulana Ishak pundi Lamongan. Ngertos Lamongan? Ngertos napa pecel lele? Jare pecel lele Lamongan. Ado-ado maring Sunan Kalijaga jarene ngalah barokah waline Allah, nyatane waline Allah la haufun alaihim walahum yahzanun, ora duwe rasa wedi lan ora duwe rasa khawatir. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil, kanggo Gusti Allah. Tapi kulon jenengan kudu mantep, jenengan ajar parep disit barokah wali songo ngalah berkah. Apabila jenengan ketungkul nganang-ngangan ado maring Sunan Kalijaga ribut nganti utang-utang betilakoni, perlu bisa mangkat rombongan ziarah wali sanga bu, ajar barokah wali sanga. Apabila jenengan sibuk mondar-mandir ketungkul nganang ngene wali sanga, ajar barokah wali sanga. Apabila kuburane wong tuane dewek ora tau diziarahi, nggih leres, maka utamakan dulu wong tuane dewek, leluhure dewek, wis rata kabeh leluhure kulon jenengan rampung, barulah monggo mriko turun jenengan wali songo diparani ora mung ngalah berkah, ora ibu grup yasin tahlil rantang runtung alor ngidul ngapa siji pamer seragam. Lagi sih ireng kuning ibune niki temenan semangatnya pancen orang nguyai, daftar pengajian wis nang ngarep pintu kulkas, templek na kertase temenan wis ana minggu pon pengajian ahad pahing, ahad pon, ahad manis, wis didaftar singarane seragam wis ana tulisane minggu pon ireng kuning, Senin manis abang putih, mengko Rebo wengi malam kemis kae ijo, ya wis ana daftar maning ireng kuning cicilan ping 4, sing putih cicilan ping 8. Nah wis ana tulisane dewek, tapi dadi semangate Allahumma, ra-orane dadi motivasi dalam kebaikan Allahumma. Niki Bu, kirim arwah jenengan apa mangkat solawatan kan seneng, pamaning sing Habib lagi viral sekarang, Habib Zaidan Az-Zahir Bibidin nggih ngesuk Habib Ulim tapi Raila orang meyakinkan untuk turunan Arab, yang niki turunan Arab pati yang genah. Ya Allah, harap-harapan dan Bu, Ibu tahlil ziarah wali songo monggo amaliyah NU, tapi wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal. Ibadah tanpa diimbang ilmu ngibadahi sia-sia, ngibadahi tertolak. Contohnya napa? Jenengan kan maca tahlil, nang tahlil ana ya tahlil kirim arwah khususon ila ruhi ulinuha, khususon ila arwahi disebutna arwahnya siapa saja, arwah sapa wae, karena ruh itu satu kalimat tunggal, tapi kalau arwahi kalimat jamak. Bedane nang kono Bu, kalau ruhi kalimat tunggal, tapi kalau arwahi kalimat jamak. Dadi nek summa ila arwahi, khususun ila arwahi niku pun disebut nama won, khususun ila arwahi Pak Saing, Pak Sakum, Pak Suwiryo, Mbah Tawiasa, Kaki Tasir, Mbah Sawen, Nini Rida ya cak lalen niku
arwahi berarti nopo? Arwahi kumpulan beberapa ruh, dan roh itu urip ya mati. Kulo ana ruhe karena ruh selamanya hidup. Terus nek sing wis mati apa nganggo jasad? Ya ora. Kalau saya bagusnya pakai jasad. Kenapa? Saya masih hidup. Berarti nek jenengan donga jalur langit dari pasinggangan, nyong tak kirim fateng golin lah. Minta tambah sehate, tambah dewasane, tambah berkahe, tambah sabare ngadepi ini itu dan sebagainya, tambah sabare tak kirimi nyong ora bisa ngirim apa-apa, nyong ngirim fatihah bae jalur lah langit dekengane pusat. Lah nyong tak kirim fatihah lah ben masulin kecandolong pasinggangan. Amin. Ya umpamane tak kirimi kan siapa ngerti la yarudul qadda illa doa, tidak ada yang mau menembus benteng takdir kecuali doa. Kalau doa sudah dipanjatkan biarlah takdir dan doa yang akan bertarung di langit. Kan ngaten niku. Terkirimi Fatihah lah. Ya Allah, muga-muga sapa khususan ila ruhi ulinuha. Tapi nek yang masih hidup aja ruhe tok Bu, tapi boleh ya boleh, cuma sasaran tembaknya adalah ruhnya saja. Tapi nek urip ya sing komplit, khususan ila ruhi wa jasadi wal akli wan nafsi wal qalbi ulinuha. Kirimi Fatihah jasade ruhe akale atine napase dikirimi kabeh Al-Fatihah. Tapi kalau ruh berarti cuma satu. Tapi nek arwahnya berarti banyak, kumpulan ruh itu namanya arwah. Berarti khususan ila arwahi sapa. Tapi ini dikhususkan kepada yang sampun teng alam kubur. Tapi nek sing sampun kapundhut ya ndak usah pakai jasad. Mereka ini jasadnya wis remuk, jasadnya sampun hancur. Sebujur bangkai. Ngono lho gone Pak Kaji. Sebunjur bangkai ya sudah, remuk nang lemah, remuk dipangan ini itu sudah ngaten. Terus nang buku Yasin nang kono ana tulisan maning Bu, napa tulisane? Allahumma firlahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma firlaha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Allahumma firlahuma warhamhuma wa'afihima wa'fu anhuma. Allahumma firlahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Pertanyaannya, bedane apa? Bedane apa? Angger sing urung ngerti fokusnya karo buku Yasin, fokusnya karo buku tahlil, kebiasaan dibaca kabeh. Allahumma firlahu huma. Malah emporongan, malah sing lebih parah maning dibaca karo garis miringe. Kan pancen ana garis miring garis miring ki malah diwaca kabeh karo garis miringe. Allahumma firlahu garis miring garis miring huma. Mergane fokus karo tulisan. Apabila mayitnya atau arwah yang kita kirimi atau ruh yang kita kirimi itu adalah satu laki-laki, maka pakainya mayitnya perempuan satu, pakainya Allahumma gfirlahu untuk satu laki-laki, Allahumma gfirlahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu satu laki-laki. Satu perempuan pakainya nopo, Allahumma gfirlaha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Mayite loro atau rohnya berarti arwah dua, laki-laki atau perempuan. Misalnya ngomong tua kulun jenengan, maka pakainya huma. Allahumma firlahuma warhamhuma wa'afihima wa'fu anhuma dua, laki-laki perempuan atau laki-laki perempuan dua, pakainya huma. Lah lebih dari dua kelo papat 5 sewu 2.000 4.000 gatos niki mangke kita kirimi Fatihah maka pakainya arwahi, maka pakainya Allahumma firlahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Mereka bedanya di situ. Terus malih biasanya nang buku Yasin juga kan cetakan, wong sing tukangnya nyetak kan asal nyetak
asalnya harus jenenge wong sing penting cetak nanten niku mawon. Lah kita sing maca kudu bisa membaca, aja kur bisa maca tapi bisa orang mau bisa maca tapi membaca maksudnya maknanya dan bagaimana. Di situ wonten kalimat summa ila jami'il ahli kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Biasanya ana tambahane al ahya'i minhum wal amwat. Rosa nganggo niku Bu, soale nek diterjemahna kayak iki dadine summa ila jami'il ahli kubur, kemudian kepada para ahli kubur. Sing jeneng ahli kubur wis mati apa wis urip? Wis mati apa wis urip? Wis mati lo ya, wis mati. Al ahya'i minhum wal amwat, yang masih hidup dan yang sudah wafat. Kalimatnya kepriwe? Lalu kepada para ahli kubur yang masih hidup dan yang sudah wafat. Ya ora masuk. Wong konteksnya untuk para penduduk kecuali untuk umum. Saya doa Allahumma gfir umum lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, umum baru boleh. Tapi nang kono kan konteksnya untuk para penduduk kubur, maka ya rusak nganggo al ahya. Masa penduduk kubur yang masih hidup, penduduk kubur yang masih nang di papan penduduk kubur ya sambut tang alam barzah dikirimi tonga, ruhnya memang masih hidup, ruhnya jasanya sudah mati sampun remuk, jasanya sampun mati remuk, ruhnya memang selamanya hidup. Cuma konteksnya nang kono para ahli kubur makan dosa dan tidak boleh pakai al ahya kecuali doa umum. Misalnya bila sholat Jumat ketika khutbah nggih badhe khutbah kan donga riyin lan nang kono bilal Jumat kan donga Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya, karena konteksnya umum. Lan nang kono kan memang dipojokkan kepada para ahli kubur, maka tidak boleh pakai al ahya minhum wal amat. Ngaten nggih. Tapi bareng kula matur kaya niki ibune aja ngeper aja mlek nyung sapa ora tahlilan maning Mas. Napa sih pula salah-salah baik ya aja. Bagaimanapun niki anten dasare tahlil kirim arwah, anten dasare ziarah kubur fazuruha, jeung Nabi dawuh fazuruha, ziarahlah kalian. Memang jeung Nabi sempat ngelarang ziarah kubur, kalimatnya nopo kuntu nahaitukum an ziaratil kubur, dulu aku melarang kalian ziarah kubur. Ibune kudu takonnya apa? Bisa neng larang gara-gara apa? Bisa neng larang gara-gara apa? Gara-gara waktu semua wong pada mangkat maring kuburan, bukannya pada ndongak nama mayite, malah pada njaluk nomor, malah njaluk buntutan, jare lumayan kena di mistik. Lah niku makan jeung Nabi khawatir wong pada tetangisan nang ndur kuburan, wong pada nangis-nangis bahkan ngeruki lemah, kemudian nyeweki kelambine dhewek saking napane nyesal karena nopo? Ya tadi kehilangan banget kehilangane. Ya jangan berlarut-larut. Niku mboten disenengi karo Kanjeng Nabi. Banget kelangane nganti nyoweki kelambine saking terpukule sampai nyoki kelambine sampai ngguk napa kae ngorek-ngorek lemah kuburan pak tangi maning pak misalnya Bu tangi maning Bu niku tangis-tangisan ndur kuburan berduka sewajare, berkabung ya patute, menangis ya sepantase. Jangan sampai kemudian kita saking berdukane, saking terpukule nganti nyoweki kelambi, maksudnya nang kono saking terpukule kelangan banget sampai ngerusak awake dhewek. Niku mboten dibenarkan oleh Kanjeng Nabi, disengit karo Kanjeng Nabi nggih. Nangis seperlune, wong jenenge wong ditinggal keluarga ya mestilah langsa nangis, berkabung, berduka, ya sepatute nambah rezeki bombong, nambah duit bunga, nambah musibah bersedih. Tapi sing sewajare apa-apa sing sewajare, tidak boleh berlebihan. Banyu sumber kehidupan keluwihan ya ora apik dadine banjir. Geni nek seperlune ya dadi kena nggo masak, ya kena ngudut barang. Ya kena ngudut.
yang ngono sih. Mulane ana wong takon Mas Ulin ya. Nyong gue banget seneng karo udud. Ya syukur. Nyong arep takon Mas, jenengan kan mubalik ya. Ngerti agama insyaallah. Insyaallah. Terus pripun? Nang swarga ana udud apa ora? Nang swarga ana udud apa? Mas, nang surga panggonane gemari palodinawi apa-apa ana udut apa-apa ana mung nang surga ora ana geni lah terus priwe nek nelangka geni ya mampir neraka deset angel temen takone jare nang surga ana udut apa ora ya lah iya nang surga langka geni berarti nek kepengin ngecus udut ya kudu maring mampir neraka ya mampir desit ngana jalan-jalan desit studi itu remaring neraka ya Allah nggih Masya Allah ngaten iki Bu maka dari itu aja kaget sing jenenge ziarah kubur sing jenenge kirim arwah sing arane kirim donga anten tuntu nane ibu aja ngeperlasur ora dalil maning ana salih aja kaya niku bagaimanapun kirim arwah kirim doa mendoakan yang mati mayit kita doakan niku juga wonten sanate salah satunya saya ambil riwayat saking Abdullah bin Umar niku weling karo putra-putrane. Nah, diantaranya Ubaidillah bin Abdullah bin Umar. Nah, dek, nger, anakku lanang, anakku waton kabeh, besok nek bapak mati, nek aku mati, tulung diwacakna Quran nang sirahe bapak. Tulung mayite jasate bapak diwacakna Quran. Quran sing pundi? Bagian akhir suratul Baqarah. Sing pundi Bu? Lillahi ma fis samawati wa in tubdu ma fi anfusikum aw tufuhu yuhasibkum fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha wallahu ala kulli syai'in as-surah sampai akhir surat. Berarti niku ketika kita kirim arwah, ketika kita maca Quran, kita hadiahkan kepada para ahlul kubur, kepada para ahli kubur, kepada para penduduk kubur, maka kita juga mensisipkan, mengaplikasikan dan mengamalkan apa yang diperintahkan oleh Abdullah bin Umar era sahabat Kanjeng Nabi. Dadi ora wedi-wedi nglakoni kirim doa wong wonten sanate. Kalau doanya tidak sampai, tidak ada kalimat Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman. Kalau doa tidak sampai kepada mayit, tidak ada kalimat kama sholaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Kalau doanya anak kepada orang tua tidak sampai kepada yang sudah meninggal, anak maring wong tuane sing sampun kapundhut nang alam barzakh, ora mungkin konten kalimat Kanjeng Nabi walatin sholihin yad'ulah. Doanya sampai mung nek wong sing ora cocok karo amaliyae ya monggo, tapi aja sampai kurang ajar mengatakan doanya tidak sampai. Ora cocok yasin ora apa-apa, ora cocok tahlil ora apa-apa, ora cocok kepungan gara-gara mesti ingkunge uli sending ya ora apa-apa, tapi aja nganti kurang ajar mengatakan doanya tidak sampai. Firqah ulama manapun sekalian bin Bas kayak apa, sekalipun bin Bas sing ora cocok karo sing biasa kula njenengan nglakoni, bin Bas sekalipun nggih tetap mengatakan doanya sampai. Lah perkara ora cocok tahlil ora masalah, ora cocok yasinan monggo, ora cocok tahlilan terserah, tapi jangan sampai mengatakan doanya tidak sampai. Kanjeng Nabi mengajarkan ziarah kubur, Kanjeng Nabi mengajarkan kirim doa, Kanjeng Nabi mengajarkan Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil niku dawuh Quran. Nggih Bu nggih. Milo alon-alon sareng dadi napa-napa niku di ilmu ning ngamal sarana ilmu ben boten terjadi akmaluhu mardudatun la tuqbal, ibadah sia-sia. Pramila Dek Gilang nggih, Gilang Yusuf Ramadan Dek Gilang pen ngilmu nih manfaat mbak di depan saya, adik-adik bocil-bocil ini, adik-adik kita mbak nyong orang arani rika bocil kie
Iya, ya semoga-moga dadi soleha kabeh. Anak lanang sing soleh kabeh. Mbak-mbak ya semoga-moga li bojo sing soleh ya. Sing sayang karo istri. Aja mung gandreng etok. Telingna, aja mung gandreng etok. Ya sing gede tirakate lah ya. Menurut wong sing gede tirakate ya. Ibu ya juga, pancen ya wong lanang ya kudu siap tanggung jawab. Pancen wong lanang ngelamar ora kaya zaman biyen ya Mas. Biyen kur nggawa gedang kepok wis mangkat ngelamar. Siki nek ora nggawa emas 30 gram mertone sing modot wae. Teman-temanannya. Masyaallah, masyaallah. Nggih, sareng-sareng barokah ngaji. Barokah napa? Barokah ngaji. Wadon niki kan kula ngajine ya Jawa ya agama. Nggih, ngajine Jawa ya agama. Mulane ngaji napa sih barokah ngaji imbang-imbang. Imbang-imbange napa? Angger teng Banjat. Lah ya Banjat. Banjat apa banjat? Banjat. Banjat apa banjat? Lah wong Jawa nek ngucap B kan anak emek. Bandung Banyumas angger A anak ngah mari ngendi Amerika mulane ngarani Sunan Ampel Sunan Ngampel karena logate Jawa kula nate di mat nih khusus usulin masa Sunan Ampel dadi Sunan Ngampel Mas logate kula seperti itu ngucap B anak eme ngucap A anak ngaine ain yang ngono sih ampel penake ngampel mari ngendi Bandung Bali Jakarta nek C anak ene Jember anak ene Jember Jakarta Jengkareng Cengkareng ya Allah lewat jembatan anak enek logat ngucap C anak enek ngucap B anak emek ngucap A anak ngane ampel ngampel ngancol anak ngaine ancol ngancol alamin ulin ngulin kulin es kulin tuli kaya sing wangun es kulin lah ngono mulane niki logate pasinggangan ngucap B anak emeng ngucap C anak enek aja kaget mengko jenengan maring Afrika isto maring Afrika gue kang Polsek Banyumas ngalor ya ngalor ngetan ngalor ngulono lah besok jenengan maring Afrika ya ketemu wong Afrika lah wong Afrika logate wong Afrika wong daerah Uzbek mereka daerah mereka langgis sing mereka kon ngucap wadduha ora bisa Bu ya pada wong Banyumas kon ngucap B secara mutlak next itu adalah sebuah kata tetap anten legate sing mengikuti ngarepe Bandung Jakarta ampel ngampel ancol ngancol onten logate kaya wong Bali kon ngucap tapok ora isa metune tok beli putu dari banding logate wong Sunda ketenger saya logate Sunda ke wong Sunda aja maning Sunda aja maning Bali aja maning Batak aja maning Medan ayah Hotman tangannya kamu itu gimana ya Hotman Kang Hotman Paris Masya Allah loh nggih pintar tapi kan kita oh ya itu logatnya seperti itu wong Bugis wong Batak endi ora logatnya kan ketenger oke wong Batak oh Bang Hotman wong endi Bang Hotman wong ini wong Padang kayak ngapa oh Mas Ulin wong Cilacap Karangrena beda juga mengkonek Tegal juga logatnya beda maning Bu walaupun pada ngapake walaupun Tegal lebih ngapak kang wong ngapak beli kon pan mangan apa kon imen kon wadukmu kan seperti itu
ya Bandrus almarhum. Lah coba kan logate ketinggal. Kuwe bae sing pada ngapake, pada Jawa Tengah wis beda logate, mangke beda negara, beda benua, beda tambah lagi beda maning logate. Jenengan nang pasinggangan maca Quran kepenak dilatih. Wadduha walaili idza saja ma waddaka rabbuka wa ma qala. Mengko nang daerah Uzbek, daerah Timur Tengah, daerah Maroko sing mriko daerah Afrika benua beda dengan kita. Kon ngucap wadduha metune wadduhi walaili idza saja ma waddaka rabbuka wa ma quli. Nggih? Aja kaget qiraatnya beda-beda. Yang tadi pakai qiraat Imam Al-Kisai, wonten qiraat Imam Nafi', wonten Al-Kisai yang namanya qiraat sab'ah. Sing 10 berarti qiraat asyarah. Bacaan jeng Nabi niku saking Jibril saking pangeran, Quran mudun datang jeng Nabi. Lah jeng Nabi ngajaraken datang sahabat orang wong sekobila tok. Sahabat Kanjeng Nabi kang beda-beda negara dengan logate beda-beda masing-masing negara. Jenengan ngucap wadduha kepenak, tapi anak sebuah negara ngucap wadduha angel, metune wadduhi walaili idza saji ma waddaka rabbuka wa ma quli. Kaya wong Betawi ya. Quli. Loh, nggih. Logat itu namanya qiraat. Yang namanya qiraat sab'a sing 7, asyra sing 10. Karena sahabat niku awal pertama jeneng Nabi ngajar datang sahabat dengan negara yang masing-masing, dengan suku bangsa yang beda-beda dan suku bahasa yang beda-beda, logate juga beda-beda, ora kena digebuk rata. Lah jamaning sing beda negara pun beda kabupaten beda logate. Banyumas karo Cilacap ana bedane, Purbalingga karo Banyumas ana bedane, Juguran Jagongan, Clebok wedang kopi, Betiti gedang cilik, nek gede banana. Angger gedang kan bahasa Inggrisnya banana, angger bahasa Inggrisnya gedang cilik betiti. Niku lah dari bahasa-bahasa itu kita berarti kenal, mulanya kenal karo wong Afrika. Oh iya ya, yo ora kudu kenal langsung kan, sekarang pada dua setan kepeng dewek. Buka YouTube. Oke Afrika. Oh ini bacaan Imam Malik. Bacaan Imam Malik ini kenapa? Bacaan Imam Malik mimnya ketika Fatihah pendek, Maliki Yaumiddin. Kalau kita kan panjang 2 rakaat. Maliki Yaumiddin, Maliki Yaumiddin. Imam Malik, Maliki Yaumiddin. Mulai nih YouTube antar nada bayati Syekh Bandar Balila, Masya Allah kulo senang sangat. Mulai nih kulo mboten saged tiru ngalim, ya tiru ya sebisa-bisa nih ya kados kulo tiru Habib Syekh, kulo mboten saged tiru ngalim ya mboten saged, tapi kulo tiru suarane walaupun elek-elek banget suarane kulo. Suara Habib Syekh mung suarane Habib itu Kanjeng Nabi, Masya Allah kulo suarane elek tak paksa mawon urusan urun naruh duit. Ya Rasulullah salamun alaik. Ini ya. Ya Allah, mulane niku HP-ne budi buka YouTube Habib Syekh suarane sae. Imam Bandar Balila, Imam Bandar niku menawi ngimami kan pakai kacamata, pakai jubah, surbannya taruh di kepala. Ayu banget Bu. Iya mbak, iya mbak. Betul lah, ngalah sambok saingan ayu nih. Kan begini. Nah. Iya mbak. Foto karo mbak. Ini dipoto, ini yuk. Foto siapa sih mbak? Niki bukan kerudung loh, intoran ini kerudung. Nah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyanyi ayu nek nyong nek dadi wong uten kan ayu banget.
Lho rayu kepriwe sikile putih musus-musus. Ya wong perawan-perawan pasinggangan ayu-ayu tak ayu kan sikile polang. Mulanya cacat. Ini mikir rai tanpa skincare, blas orang mau skincare, ora skincare, ora scarlet, ora sunlight, ora fresh care. Pakainya apa? Banyu wudhu saja. Allahumma. Soalnya perawatan juga bingung kan, wong desa perawatan ya bingung. Bukti ini sunlight malah repot. Ibu kan malah nganggo sunlight, nganggo skincare malah fresh care ditilar raya kelopokan. Ya, ngelotok. Masyaallah, ye, niku maka ngaji niku imbang-imbang. Napa Bu? Imbang-imbang. Ibu nang pasinggangan niku salate banter apa cepet? Banter apa cepet? Banter. Jenengan nek sembayang tarawih pengen milih sing paling banter ya. Di masjid musala sing paling banter ya sing dipilih. Kira-kira 23 rakaat digawe 20 menit. Ibune siap-siap, siap ayo kejar siap. Mangkat gasik balik gasik siap. Mangkat magriban, bar magrib mangan kolek karo ngombe teh rong gendul. Mangkat ngisa bar ngisa traweh nang kene di enom dasar kene enom langsung digeber 200 km per jam. 23 rakaat 20 menit plodong ploding jongkong jongking rampung traweh gumoh kolang-kalinge metu kabeh. Masyaallah. Kayak niki Bu, salat banter ya ora apa-apa. Salat banter ya ana sanade. Siapa diantaranya? Ibnu Abbas salatnya banter plodong plodik jongkong jengking. Tapi jenengan kudu weruh aja mung banter tok sing dideleng, aja mung cepet tok sing dideleng. Weruh apane? Bacaane kepriwe? Usul datang Allah apa ora? Walaupun banter alasannya begini, wahai Ibnu Abbas, apa? Salatmu banter? Iya. Kenapa? Alasannya begini. Alasannya nek kula jenengan ora selega bae kudanan. Selek kumbane telus, selek gerimis. Ya, tapi Ibnu Abbas mboten. Kenapa Ibnu Abbas salatnya banter? Ketika setan arep menggoda aku salat, setan nembe siap-siap jebul nyong salat wis rampung. Alasannya gara-gara itu. Tapi walaupun sholatnya banter, hati-hati, ngapunten, bacaane tepat, tajwide bener, harokate dawa pendek ya tepat, tidak merusak rukun sholat. Lah kita sholatnya banter, fatihahnya bubar. Sing kudune rong harokat diwaca seharokat. Sing kudune tasjid malah orang malah lap, sing kudune iya kana butuh tetene iya. Iya kana butuh iya. Artinya beda Bu, penekanan beda, artinya juga beda bahasa Arab loh. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tapi ini dibaca tanpa tasydid, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, artinya beda. Lah itu terjadi gara-gara apa? Ya gara-gara banter-banternya gue. Gara-gara kebanter, hati-hati, rusak rukun salate, bisa jadi rusak salate, ora sah salate. Sedangkan Fatihah hukumnya wajib. Ewan dene suratan liyane hukumnya sunnah. Wong jenengan sembahyang fardu modal Fatihah tok tanpa suratan liya, salate tetap sah. Misalnya Mas Ulin pripun, kulo kepengen sholat, ya sholat tapi kulo dereng wonten perbendaraan suratan pendek liyane, tapi ku apal Fatihah apal, ya sudah sembahyang duhur rakaat pertama Fatihah tok, rakaat kedua Fatihah tok, ketiga empat ya Fatihah tok. Lah niku nek dewekan, lah nek jenengan sholat jamaah kan dituntun nang rama kiai, maksudnya napa? Rakaat pertama misalnya sholat maghrib kan dibaca keras. Lah nalikane jenengan krungu Mbah Yai maghrib, isya, subuh, Mbah Yai lagi maca Fatihah, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Ibu nalikane imam melam maca Fatihah, ibune diam. Menengnya aja karo ngantuk. Menenge karo nyimak, karo napa? Mergane latihan maca Fatihah diulang karo imam. Jenengan meneng.
nyimak Mbah Kiai maca Fatihah waladhdallin amin. Mbah ya kan maca suratan pendek qul ya ayyuhal kafirun. Lah nang kono ibu maca Fatihah, maca Fatihah setelah Fatihah imam nalikan ini maghrib isya subuh kan dibaca keras kiai ini maca imam ini kok. Lah karena nalikan Mbah Kiai keras bismillahirrahmanirrahim ibu diam nyimak bacaan, nyimak bacaan dan sampai waladhdallin amin. Mbah Yai maca suratan liyane ibune maca Fatihah baru nembe jenengan napa maca Fatihah. Lah niku nek jamaah wonten sing nuntun. Lah nek jeneng dhewekan munfarid salat dhewekan Fatihah tok tetep sah walaupun orang nganggo suratan liya. Orang nganggo suratan liya karena apa? Fatihah hukumnya wajib. Lah rusak salate, rusak Fatihah, pedape rusak rukun salate. Padahal salate meh rampung, jan meh rampung gari salam entok. Tapi karena susu terburu-buru tergesa-gesa, bila lamina innaka hamidum majid, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu apa gue? Sing kudune assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Gara-gara kecepetan selek kepengin mangkat sholawatan bisa bertanggane numpak odong-odong, akhirnya tergesa-gesa terburu-buru sing kudune mantep assalamualaikum dadine assalamualaikum assalamualaikum assalamualaikum. Apa artinya? Niku bisa jadi sholatnya batal mergane merusak rukun sholat. Hati-hati, salam pertama itu terakhir dalam rukun sholat. Terakhir kalinya setelah salam adalah tertib metegese urut. Padahal sholatnya rampung bu, garis salam tok. Salam pertama rusak. Kenapa? Teng kitab Kifayatul Akhyar Imam Taqiyuddin Abu Bakar Al-Hasni, rukun sholatnya rusak bisa jadi sholatnya batal. Sholatnya rusak gara-gara wau tergesa-gesa terburu-buru. Jadi jenengan melihat Ibnu Abbas aja mung deleng bantere tok, aja mung deleng cepet tok, tapi lihat juga walaupun Ibnu Abbas sholatnya banter bacaannya tepat, walaupun sholatnya banter tetap Qur'ane bagus, rukun sholatnya terjaga dengan baik. Aja mung deleng banter tok, tapi juga deleng kepriwe Fatihah, kepriwe rukun sholatnya, kepriwe iktidal dan sebagainya, tumaknina apa ora sujudnya, kepriwe tumaknina apa ora. Dadi aja mung deleng sing penting banter. Ladene kayak Ibnu Abbas banter memang banter, tapi terjaga di dalam bacaan Qur'ane, terjaga di dalam napa bu? Rukun sholat dadi aja mung deleng banter tok, tapi juga imbang, tetap bacaane baik, rukun sholatnya juga terjaga dengan baik. Nggih Bu nggih, aja mung deleng separo napa deleng bantere tok. Maning niki ngaji perkara rasa contoh. Ini kan kula wong desa, jenengan wong desa pada badan desa. Kayak niki maksudnya. Kalimat sing dan mudah dikatakan kita sebagai orang desa, wongko sombonge temen, wongko medite temen, wongko pelite pol-polan dan sebagainya. Kayak niki. Medit sombong. Dua kata-kata itu biasa terucap dari kita kepada orang lain. Kula mboten nate krungu tembung medit diberikan kepada dirinya sendiri, untuk dirinya sendiri. Nyung lah medit banget ya ora. Nyung lah sombong banget ya ora. Kata-kata medit dan sombong kita berikan pada orang lain. Mereka medit teman kang, mereka pelit teman kang, mereka sombong amat ya, sombong amat kan begitu. Wong kok sombong teman orang gelem takut, wong kok dan sebagainya. Kayak niki amat baru sombong amat. Kayak niki Bu. Jenengan ini imbang-imbang aja karep penyalahna wong liya bae, kita juga punya salah kok. Maksudnya kayak niki. Kiwi duren apa ya Bu? Ya. Duren popes sing murah. Oke, duren sewit, rong wit, belung wit. Contoh, tanggane ora duwe wit duren, kene duwe wit duren. Umpama telune dasare wite panen kabeh. Ibune kepengin duren nang rekae anat gambar duren. Telung durene maning. Yeah. Contoh, tanggane panen duren. Kulon jenengan ora panen atau ora duwe wite, dasar ora duwe wite. Ya kan kayak niku. Padahal tanggane le panen telung wit, limang wit rendel, panen kabeh.
jenengan kan sudah berpikir asik yang ya paling ora ya telu lah, paling ora ya siji beus untung ya telu ya paling ora ya siji lah ya pati-pati cilik-cilik ya loro lah lumayan. Nah kan itu harapan gede asik yang diwehi asik duren asik tak kerucuh asik senenge pol senenge il. Nah begitu tanggane panen ternyata ditebasna patang wit sing telu setengah ditebasna sing setengah nggo keluargane dhewe nggo anaknya dan sebagainya ponakan kok keluarga dhewe konsumsi pribadi. Jenengan mung trima nyawang karo ngelek itu akhirnya jenengan kecewa hati kecewa kecewa karena kecewa jenengan ngelok-ngelokna tanggane wong ku pilih temen ngono keloloten wijine akhirnya tongane elek gara-gara kecewa akhirnya tukul tongane oke nggih setuju siki nyong tak takon Yu Mariati Ndek pancen tanggane jenengan sing pelit medit nganti jenengan ngelok-ngelok na tanggane Rika medit pelit bakhil medidil. Pancen tanggane Rika sing medit apa juga kata-kata medit itu muncul Rika duwe salah Rika apa ngarep-arep diwehi jebule ora diwehi lara ati ngarani Nini Mariati medit. Siji nomor 2 tembung sombong jenengan lagi jagong karo medang nang teras balik ana wong liwat kunduk nembe kang kebon nyangklong pacul ora takon ora gelem takon dingkluk wonge jenengan karo memerhatikan sombongnya ora gelem takon ngono sing diten kepaduh mangsa ora kerunggep mangsa ora dongane elek sungarane sombong garing dongane elek. Pertanyaannya memang wong kae sing sombong ora gelem takon sehingga tukul kata-kata sombong kita berikan pada orang itu apa juga kita punya salah kita apa ngarep-arep ditakoni jebule ora ditakoni. Nggih, mulane nang kitab tasawuf orang bahas perkara sombong, tapi yang dibahas adalah perkara gila hormat. Nomor 2 nang kitab tasawuf yang dibahas bukan perkara medit, tapi ngarep-ngarep diparingi jebule ora diparingi sakitnya tuh di sini. Mulane ngelok-ngelok nawong, liya ngelek-ngelek nawong. Sebetulnya sing itu terjadi gara-gara harapan kita, ekspektasi yang terlalu tinggi, tapi realita tidak terjadi sesuai dengan hati kita pribadi, sakitnya tuh di sini. Begitu Nini Mariati ngaten. Mulane iki dalamane Idul Adha kuwe mau ibu sing urung mampu korban wedhus, urung mampu korban sapi, ibune korban sapi mas temenan iya dalam bentuk saset apa sih roiko karo masako ya Allah Gusti. Bu ibu sing dereng mampu korban wedhus korban sapi memang kepengin korban tapi dereng diparingi kemampuan lagi kumpul-kumpul untuk sending monggo tapi jenengan monggo nalikane dina 10 11 12 13 tasyrik telung dina gue urung mampu korban wedhus sapi silakan jenengan nyembelih ayam nek duwe aja ayame tanggane snack duwe-duwene ayam duwene bebek maksudnya apa loh berarti korbannya ayam bukan hewan korban kenapa ayam bebek jagung bukan hewan korban ya ora maksudnya kayak niki satu kita kepengin korban tapi ditereng diparingi kemampuan maka monggo nyembelih ayam maksudnya kayak niki bebek jago dunia ayam ya ayam jago ya jago bebek endok basur ya basur monggo sementing ayamnya dewek basurnya dewek. Siji maksudnya apa? Satu ikut meramaikan hasanah penyembelihan latihan simulasi. Nomor 2 ngilangi medit, ngilangi bakhil, ngilangi bedidil. Nomor 3 ngilangi ngarep-arep diwehi panitia.
Itu yang penting. Soalnya kayak terjadi nang kene harapane asik nyate bro akhirnya nalikane malam takbir pada nyolongi gede ke tanggane, nyolongi pagere tanggane, pring digawe sunduk sate, nyolongi pring ana apa beduli pring ana apa ngene tanggane beduli patok apa dibeduli kabeh dibeduli, perlune apa gawe sindik sate, perlune malam takbir ngesuke bakale nyate. Ternyata nalikane wis siap persiapan ngaro telung bengket, oke banget kan mau telung bengket, oke pol, ya Allah, ternyata zong, ternyata gabol, ternyata orang anak panitia juju kita daging, ya kan ini ya tetap sabar, kayong bardur kayong amleng apa ya. Aduh lah ya paling monggo bareng asar takkan ini lambok siapa ngerti ya paling lagi anu bagi-bagi liane wong anu akeh banget sapi ini papat sikile iya lah ya Allah ya mungkin ya monggo bareng asar lah takkan ini mangsa oraha ya ternyata ya lulus takkan bareng asar ora dijujuki barang lah palingnya bareng maghrib lah wong jenenge wong kan patang dina. Nah wong korban kan patang dina ibu tanggal 10 11 12 13 nang telung dina setelah harihan niku dina tasyrik dan hewan kurban dibagi di 4 hari ini. Misalnya akeh banget dagingnya, misalnya kok sapi kok 10 misalnya ya yang sing 5 nang dina sing 3 dina pertama 3 dina kepindo sing 4 dina ke telune atau pate, yang penting daging itu dibagi di 4 hari itu orang karena di luar 4 hari nek di luar 4 hari itu sudah bukan hewan kurban jadi ini sodakoan biasa, paham? Jadi ini mboten hewan kurban, nyembelih pun di hari itu mboten bisa. Kalau di hari 10 belum mampu monggo di hari tasyriknya 11 urung mampu juga nang dina 12 telu lasi yang dikatakan hari tasyrik dan di 4 hari ini tidak boleh hukumnya haram ngelakoni puasa nggih karena di 4 hari ini boleh melaksanakan kurban dan silakan untuk bagi daging hewan kurban, tapi lebih dari 4 hari ini walaupun wis disembelih nang dina ke papat niku tapi kalau dibagi di lebih dari 4 hari itu mboten hewan kurban lagi dihukumi daging sodakoan biasa di 4 hari nggih maka nggo ngilangi ngarep-ngarep diwai panitia wis maghrib ya wis aduh lulus dan ora dibagi-bagi ya mungkin tenang esuk ya amlang maning wis kontak bersih langkah sing disembelih selangkah sing dijujuki akhirnya muntab marah-marah ngono titeni panitia ora jajurak lolo dan balu akhirnya marah-marah muntab marah-marah kayak Prabu Baladewa dodo muntab lirik ginotab ayo dadane kumejot patoning ladine troko cangundarandir mendilik sih Itepe mala cakra jaja panggawe ngewengis ya jagat Dewa Bathara ya jagat Prabu Tito lah dalam panitia marah-marah itu terjadi marah-marah gara-gara ngarep-ngarep diwai jebule ora mulane disyariatkan monggo sing urung mampu nyembelih hewan korban wedhus sapi sing penting aja korban perasaan silakan jenengan nyembelih napa ayam semampune seduwene mergane apa ngilangi medhit ngilangi pelit ngilangi ngarep-ngarep diwai panitia ngarep-ngarep diwai panitia nggih maka pramila niki ngaji niki imbang-imbang orane ana kata sombong apabila orang ana kata gila hormat orang ana kata-kata medit apabila orang ana ngarep-ngarep kita juga punya andil punya salah aja karepe nyala-nyala na wong aja karepe nyombong-nyombong na wong aja karepe medit-medit na wong kita juga punya salah kita sadar orang lanang ora wadon ora gedhe ora tuwa ora cilik ora nom sing jenenge menungsa nang pasinggangan menungsa menung ora rumangsa menungsa menus sing kakean mungkin pada ngaku alhamdulillah ya, sareng-sareng nadanya bayati tapi sebelum kita sholawatan sesarengan kita kirim hadiah Fatihah niki wong kula diweling saking ibu ini adalah es dia tok ya nyong bingung apa kiye es dia sedia sardia
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan ila hadratil Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Minal anbiya wal mursalin wal awliya wasyuhada wasolin wasabda muqarrabin khusus Abdul Qadir Al-Jilani. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kubur minal muslimin al Bapak keluarga besar Bapak Summa ila arwahi Bapak Saing Wiryana bin Suralaksana, Bapak Sakum Zanwiraja bin Sawitana Sakrib, Bapak Suwiryo sekalian, Mbah Tawiasa sekalian, Kaki Tasir sekalian, Mbah Sawan, Mbah Sanir, Nini Rida. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Sarang-sarang nadanya bayati bau kula aturaken kita belajar ngaji mbah-mbah dadi suaramu yang indah dan nan merdu aja munggo karepe santri pekok tok karepe lagune ya, tapi juga nggo sholawatan. Allahumma sholli ala Muhammad. Muhammad qala ya rabbi su'ali ummati ba'di Muhammad qala ya rabbi su'ali ummati ba'di wa thambi min adh-dhanbi wa ghafarallahu wa thambi min adh-dhanbi wa ghafarallahu. Sallallahu wa sallam ala kang madani tanpa ibu tanpa bapak tanpa garwa tanpa putra tanpa dulur tanpa kanca uga tanpa sapa-sapa. Gusti Allah iku ana kita kabeh kudu percaya. Sallallahu tanpa ibu, tanpa bapak, tanpa garwa, tanpa putra, tanpa dulur, tanpa kanca, uga tanpa sapa-sapa. Gusti Allah iku ana kita kabeh kudu percaya. Gusti Allah iku kuwasa gawe kewan lan menungsa, gawe langit lan segara
titahe maneka warna gawe bumi lan wit-witan uga lintang lan rembulan gawe makhluk pirang-pirang cacahe tanpa wilangan monggo sallallahu عدت يجي رتال الله الله يا ويل الجوع يا رسول الله boten wonten cacat-cacate sae akhlake lan martabate tiyang kang muji terang repote sebab wajahe katingal jelas katos rembulan tanggal 15 wateke sabar manae ikhlas tiyang miskin piyambake welas ya Rasulullah salam salamun alaik ya Rabbi asali wa roti akatayati ya ora kesasar roh lan sukamane kadang Allah swarga manggone potoh mayite uga oleh ya Rasulullah Muhammad. Berarti napa? Al-muhafadzatu ala qadimi sali al-ahdu bijadidil asl, nguri-uri tradisi lawas dan sejalan dengan syariat dan menerima ajaran baru yang jauh lebih baik. Nggih. Sunat tradisi lama Nabi Ibrahim, haji tradisi lama Nabi Ibrahim,
Ka'bah itu sudah ada sebelum era Nabi Ibrahim. Cuma zaman Nabi Nuh niku kenang banjir bandang. Mulane ana pondasi pandemene niku dibangun ulang oleh Nabi Ibrahim. Allah mengabadikan datangnya Nabi Ibrahim nalikane badhe bangun Ka'bah. Allah mengabadikan gawekna yang namanya Maqam Ibrahim. Putrane namanya Ismail, gawekna yang namanya Hijir Ismail. Mulane ibu bapak mangkat haji niku dalam rangka ziarah tilik ben ora kelalen. Ora kelalen karo leluhur kita, Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad, Siti Hajar, Nabi Adam, Siti Hawa. Mulane anak acara wukuf nang Arafah tilik Jabal Rahmah, tilik bertemunya Nabi Adam, Siti Hawa. Anten nglakoni tawaf tilik Ka'bah, inna awwala baiti wudi'a linazil alladzi bi Bakkata mubaraka wa hudal lil alamin, tilik Ka'bah. Nomor 4 nglakoni sa'i niku napa? Antara Safa karo Marwah, antara dua bukit itu berlari-lari kecil. Kelingan Siti Hajar mondong-mondong gendong bayi Ismail mengobati banyu mados toya mados bagejug lemai oleh bayi Ismail metu banyu dadi sumur zam-zam. Kelingan sejarah, maka Allah mawon kepengin masyarakat Pesinggangan mangkat Mekah Madinah dalam rangka Allahumma dalam rangka kon pada kelingan, kon pada ngapa? Kelingan apa maning ziarah nang desane dhewe karo wong tua karo mbae. Mulane niki Gilang dilatih ana cara niki wong hitan niki juga niki adalah budaya lama Nabi Ibrahim. Kita nguri-uri jeung Nabi Muhammad nguri-uri jeung Nabi Muhammad niku mutabik pengikut Nabi-nabi sebelumnya menyempurnakan syariat sebelumnya. Sholat wis ana sempurnakan oleh Nabi Muhammad, puasa wis ana sebelum Nabi Muhammad sempurnakan oleh Nabi Muhammad. Tradisi lama itu baik, maka teori-uri kepungan tradisi lama itu baik. Kenanggo dadi wadah ngaji, kenanggo dadi wadah maca tahlil. Kalau jenengan mung tahlil tok langkat tumpenge ya ora semangat. Maka adat Pesinggangan teruskan apabila sejalan dengan syariat. Pasinggangan tumong Pesinggangan bung darani pesing pasinggangan banjat nggih Bu nggih niku panjenengan ora kelalen karo sejarah. Quran mawon memperingatkan Rabbana ighfir lana, tutupilah Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman. Mendoakan leluhur kita, orang tua kita. Wong nyatane kita nang banjat nang Pasinggangan weruh apa-apa ya kang wong tua kita, ngerti apa-apa kang guru-guru kita. Ibu ngerti Quran, siapa sing mulang? Kiyaine. Kiyaine sing mulang siapa? Ya kiyaine. Kiyaine sampai kepada tabi'in, sampai kepada sahabat. Quran nek orangana Abu Aswad Ad-Duali kita kerepotan maca Quran kepriwe. Kenapa? Urungan harokate. Quran kalau tidak ada Imam Nasr bin Asim kalian Yahya bin Ya'mar tidak bisa kita baca Quran, mereka tidak diberikan titik. Maka kita hari ini bisa kepenak nang Pasinggangan maca Quran muludan sing diwaca Maulid Al-Barzanji karangan sinten? Syekh Ja'far Al-Barzanji, Mas Nurul Mustafa sing diwaca Maulid Simtud Doror sing aran sinten? Al Habib Ali bin Muhammad Al Habsyi sahibu Simtud Doror. Maka kita nang Pasinggangan kenal karo Kanjeng Rasul gara-gara guru-guru kita, kenal salat gara-gara ulama kita. Maka Gilang dan anak-anak kita di Pasinggangan terutama Banjat, Mbak sampean ke wong wadon lu, sampean ke perempuan, wong wadon ke sawah apa? Sawah ladang. Mas yang dilamar nang wong lanang birang-birang bagus wong wadon sing gawe sing apik. Oh iya Mas. Iya. Terus pripen? Apike kepriwe? Ya. Jare wong nolak lamaran ora oleh. Oleh kepriwe? Deleng-deleng sing lamar kepriwe? Sing lamar tukang mabuk yang ngapa? Sing lamar anu ya lihat. Nek sing lanang kira-kira sholatnya terjaga, bagi sholat bedi jaga apalagi kamu apa mending mau terima banda dunia sholatnya bedi dijaga. Maka wong wadon itu, perempuan itu adalah sawah, dan wong wadon itu penting. Wong wadon Pasinggangan Bu jenengan mbak-mbak niki sampean dibela karo Kanjeng Nabi lho, ora main-main.
al mar'atu imadul bilad, idza saluhat saluhal bilad, fa idza fasadat fasadal bilad. Perempuan adalah tiangnya agama, tiangnya negara. Kalau sholat imaduddin tiangnya agama, perempuan adalah tiangnya negara. Apik wong wadone bagus negarane, rusak wong wadone remuk negarane. Kenapa? Mbak-mbak duwe bojo monggo, duwe anak, anaknya calon bupati Banyumas, ya minimal bupati Ketoprak lah. Anaknya minimal bupati Banyumas, bupati Cilacap, dadi dokter, dadi apa, asale kang ibune, asale kang tirakat wong tua, terutama ibu. Mulane sepet siki mbak gentur tirakat puasa ya. Wong wadon kok seneng puasa aurane keton, wong lanang ora pati yang gendeng tapi seneng puasa auranya kelihatan seneng puasa. Ke wong ora pati yang gandeng tapi kok berwibawa temen, tapi kok nyenengi temen kan nonton. Yap. Iya. Pancen auranya dapat Pak jenengan. Iya. Fresh lah. Fresh lah, seger lah. Kulitnya ireng kayak jenang tapi kan auranya Pak. Ireng putih ora penting, aurane. Kayak aura wajah-wajah ngerejek ini gitu. Makasih ya Pak. Aurane aura gampang rejek temenan. Mbak besok duwe anak dilingi-lingi pulange mbak sing mulang wis ora ana sih maka nyung sing mulang. Apa sih? Mbak Uli. Karo nyong darane apa sih? Sampeyan besok menggendong bayi ya. Kowe nalikane waya beduk maghrib karo beduk subuh aja digendong tanpa jarit. Gendong iku kudu nganggo jarit. Aja sawung nalikane tekane maghrib. Siji mbak-mbak niki biasanya kan ini sambung tuli rumah sawung aja disawung. Terus nomor 2 mbak waya-waya sore sandekala kan sekarang lagi musim lihat sunset ya. Sunrise tulis serengenge dokul, sunset serengenge mudun. Siki kan lagi ngetren, ayo kita ke pantai, ayo kita ke gunung Pasinggangan. Ngapa sih? Lihat sunset. Penyakit aja ditelengi, kae takane penyakit betara kala pada mudun, sandekala betara kala setan jim setan pada mudun, waya-waya sandekala serengenge abang. Nomor 2 lantaran tibane grujukan sewu apa gue wujude tritikan. Mulane nalikane waya maghrib ngandang umam metu sisan mari musala mari langgar nggih. Mulane niki eling wengi-wengi mulai maghrib bayi aja gampang digawa metu njabah ya. Yang ora ana sing ngandeni sampean ora krungu. Bayi ngerti bayi apa sih? Bayi ini ya antarane lahir tekan rong bayi umur 70 tahun. Bayi jenenge bayi ya bayi lah. Bayi digendong ya isi nyusu maring biyunge berarti seurunge rong tahun 3 tahun lah wis pamabak siap 3 tahun 4 tahun kae aja gampang, terutama sing isi rong tahun urung rong tahun aja gampang digawa metu njaba. Siki malah sengaja yupak maring alun-alun yupak maring alun-alun gawa bayine. Alah kejenenge ibu orang melas karo anake kenang sawan nang dalan, kenang sukertan nang dalan, lagi sing anak siji anak loro pe pada diruwat jenengan malah golet sandekala, golet betara kala. Lagi betara kala pe lagi diadoi malah golet jarak golet betara kala. Niku dieling-eling ya Mbak. Nomor 3 wong wadon ning gorong bojo aja gampang ngerok alis. Engko nek wis bojo, mergane engko wis bojo berarti Mbak, sampeyan wis bojo? Dereng. Umur pira sampeyan? 16. Tanggal lahir pira kan Mas? Tahun pira? 2002. Yakin apa? 2012 tahun. Ya bolehlah kita lah ya. Udah tahun. Ya Allah, dari wajahnya kelihatan 25 tahun sampean, Mbak. Ya maaf. Ya berarti kelihatan dewasa.
kelihatan dewasa. Oke, berarti wajahnya keibuan. Wajah keibuan. Ini wajah kesetanan nih. Wajah keibuan. Ya sih jajarnya ini umur berapa? 12. Ini nom-nom teman ya Bu ya? Ya Allah. Tapi wong gunung biasanya bojone cepet ya. Iya. Sinyale ora ana. Ngene masar mari gunung munggah masyaallah alhamdulillah ya. 12 tahun, 16 tahun, jejere 15 tahun. 17 ya Allah ya. Ora payu ngapa? Ini tidak boleh. Ya dari wajahnya kacamatanya pitulas lah. Pitulas pindo. Untune telas pipine kendo. Nah. Ya Allah, iki mbak kayumu. Sing endi? Iya. Mbak kayune sapa? Ya mandan memper. Ayo mbak kayune sampe. Ngerti kayak dulurku malah iki. Kayak dulurku iki. Ayo bojomu yuk, ayo bojo. Iya, mandan mirip. Bedane iki menggemoy. Kayak cengkir apa ya? Ya cengkir. Ya Allah, ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, diling-iling nek urung bojo, sampean kan urung bojo. Mengko dikeroke mengkok nalikane sampean ku didandani nang dukun penganten. Wong dikerok dukun penganten ana dongan ora sembarangan. Wis dikerok kapurung. Aja ya, dijaga. Kowe ngilangi aura, aura wong wadon ke keton lah. Auranya nengi, aurane jelei. Keton nih. Aurane katon. Aura. Ini nyenengi lho, iki nyenengi. Iki lan jelek. Santai Bu, santai. Kita bestie. Ya, oke. Ora masalah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ana bahasa apik tapi jelai margi ana. Mulane sing digolet kula jenengan nang pasinggangan ya bahasane apik karo wong tua manut. Tapi ra orane nek kon milih salah satu diantaranya kon milih jajal nek nang pasinggangan Banjar. Kira-kira milih sing bahasane apik tapi ora manut. Apa bahasane biasa baik tapi sentika dawuh. Biasa baik ya. Dek, tolong nyong tokong nak uyah. Siap. Enek duit Bu. Enek duit mak. 5.000. Pira sih regane 3.000-an uyah. Yang ini 2.000 gonyong ya. Ya. Terang-terang ape belag-belagan, belaka suta, bawor-baworan bae. Sementing 2.000 gonyong ya Bu, ya sing ana-ana. Sing penting kan tembunge. Ora meneng-meneng disakti dewek, mending kan ngomong. Biyunge kan senenge karena ngomong jujur. Ya wis ngana kok kowe. Kan wis penting omonge tembunge ya aja 2.000 kan dadane rembuke 1.000 ya wis Bu 1.000 sing ana mangkat uang jajan. Ya. Ana bocah basane meliuk-liuk kaya talan pasinggangan. Tapi margi bahasanya apik, bahasa Jawane kental nganggo bahasa keraton, bahasa dalang sisan. Mas, nggih Bu. Tulung tuh bahasakan uyah. Wong ibune ya bahasa. Tulung tuh bahasakan sarem. Soalnya anaknya ahli bahasa. Ibune ya ngimbangi lah ya. Tulung Mas tuh bahasakan sarem. Ini artanipun. Dibalas bahasanya apik keil. Nuwun sewu Kanjeng Ibu ingkang tansah kula hormati. Kula menika niku dadi uling-uling ngomongnya kayak MC dukun penganten karo sikne ngapurancang nuwun sewu pangapunten Ibu ingkang tansah kula hormati pepundhen kula Kanjeng Ibu sinuwun pepundhen kula wonten ing griya kula kegandengan kula menika sampun sawetawis sayah mriki artanipun kula tampi monggo Ibu kula aturi tumbas piyambak. Ora kepengin jejak kepriwe bocah kaya gue. Bahasane apik tapi margi. Ya syukur-syukur bahasane apik diperintah man. Tapi nek kon milih kaya mau ya mending bahasa bisa baik tapi jujur, manut. Nak masakan uyah siap. Ya siap.
Ini duite kayan tasena bae kayan tasenan bae lah. Siap. Ini duite. Bu. 5.000. Regane ya pira? Uya pira 3,5. Sing 1.500 gonyong wis ngarah. Kan genah-genahan wis dilatih jujur ora karepe nilep duite biyunge. Awal mulane wong tua sepet awal ngelatih kejujuran, ngusep mengendi bocah arep kono ora jujur niku kagok. Kenapa? Nang omah wis dilatih jujur. Ana lho wong arep ora jujur ora pantes. Kenapa? Kebiasaan jujur. Arep ngelombok biasa orang ngelombok wagu. Kenapa? Kebiasaan orang ngelombok dadi keton agar ngelombok tapi wagu banget. Kenapa? Kebiasaannya orang lombok. Nah itu didikan dari orang tua. Mulane anak itu adalah aset wong tua sing kudu dididik nang wong tua bener-bener. Anak matine wong tua ya kita orang ngarep-ngarep dongane sapa-sapa. Dongane kiyaine ya nek lagi diundang. Dongane tanggane ya nek lagi acara kumpul-kumpul tahlilan dan sebagainya nek diundang. Tapi sababu sing saben dina gelem dongang nagulan jenengan kirim sing mesti kabeh napase anak nggo wong tua ganjarane kan ngeten. Napase anak metu kelar kan pirang-pirang 1000 kali lipat 1000 ping napas metu niku dadi malaikat sing dadi dongak nggo wong tua merga melahirkan anak sing soleh sing alim sing berkah. Allahumma aten nggih. Dadi napa-napa niku diniati krana Gusti biru abaakum tabirukum abnaukum. Kebagusane wong tua mudhun maring anake. Anak eleke wong tua ya juga mudhun sedidik akeh maring anake. Wong tuane kamret anake kalong, wong tuane nyopet anake. Ya ora lah ya. Nah, jalan yang mudun sing apik-apik sing ora apik mereka kana wite kana panggo. Nah nek kan kaya niku dongane wong tua wis sing apik-apik mudun sing apik-apik sing apik gokok sing ora apik sing wis-wis kana wite kana panggonane kana wite kana panggo. Nah nek mereka hak kana wite kana panggo. Nah nggih nggih sing mudun maring anakku maring putuku kabeh ya sing apik-apik sing sae anak bodone ya nggo-nggo nyong pe bodone anak pinter nggo anak-anakku kabeh. Anak ora bener nggo nyong wis cukup gonyong tapi anak bener ya anak apik anak barokah gua anak-anak putuku. Itu priyatine wong tua riyadhah. Mulane sepet awal kula suwun mriki mbak-mbak dari Banjat, mbak-mbak niki kan masih perawan masih lajang, silakan jeng gentur tirakate gentur tapane gentur tirakate mengko bareng dua anak ora kaget biasa turu gasing bareng dua anak ora bisa turu gasing jam 1 ngeng bayine ngeong apa meneh bayi sing kepriwe bayi kita 10 tahun ya mas 10 tahun mas teneng bayi ngeong oh ya wek ngeong lah jam 1 kudu gelem tangi jam 2 kudu gelem tangi nek sapat awal bujang pranis betah tirakat betah melek ora kaget mengarep tapi nek sapat jam barengi sawis turu ngleder ngutangi subuh kebiasaan turu gasik lan kok kepriwe mengarepe. Mulane wong sing ya kepriwe ya lantaran gentur tirakate ngurangi pemangane ngurangi turune betah kencot men ora kaget karo ngrasakna rasane wong ora duwe kan ngatene ku dadi gede syukure wong niku siapa sing gede syukure wong tenang uripe gede syukure. Iya ya iki ngangsa mburu apa kene wis kumpul jebule kene mati sapa sing nikmati anake iya nek anake pinter agama nek orang rebutan warisane kan kaya diku mulangah kesanggo ngapa sih urip ya semlakune urip sing uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tandayen iman sabar narima najan pas-pasan mereka kabeh tinakdir saking pangeran wong uripe ayem mereka gede rasa syukure mergane wong sing selamat sing kepriwe wong sing akeh elinge lah wong sing akeh elinge ya wong sing akeh syukure. Alhamdulillah masyaallah alhamdulillah mripate siti paringi buka mripate gula la ya Allah awake sehat dengkule sehat jempolane sehat jempole ya mas mbok jempole sehat jenengan alhamdulillah jempole sehat kutik jempolnya sehat waras selamat lah ini rezeki kita bisa kumpul malam hari ini kita berjumpa ya karena Allah kita berpisah nanti juga karena Gusti Allah kita berjumpa dengan alam dunia karena Allah minjang insyaallah kumpul teng surganya Allah bebarengan seperti ini amin Allahumma
Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dungo sesarengan datang sedaya para ingkang sami rawuh, mbak-mbak yang di depan, yang di belakang, yang di wingking sing teng ngandhap sedaya, mugi-mugi kula muji dhateng Allah, mugi-mugi sedaya masyarakat Pasinggangan Banjat tansah linambaran suku basuki waras slamet sehat mulia.